lagi gawe video ya Ira. Nah jarak jauh pokoknya sing kandel kesene kabeh kaya iki ya Tekor tekor ulang apa kat yang video sejenar kowe video ya udut adem temen nang kene lho gawe kebenen nuwasin apa lho lah iki lho lah terus jadi lah paling 1000 lah jarak jarak ora diruguna rugi dewa karo dewa wong ana sing nggone ora gambulan gawe mati iya lah jeruk pun apa santus ya Taman Amerika Taman Amerika itu ngending ada entot apa tuh ngomongnya apa enggak makan batang iya sakat segitu ya nyong atau le iya 15.000 hah 15.000 15 wah kita makan tuh nyong sekarang kita masukkan di situ tinggal di tadi gitu bol menurut